barokah sakinah mawaddah warahmah ingkang nyekar kula suwun Mbak Kesi sak bawane. Sekar menika ugi katur Bapak Bupati Insinyur Heru Cahyono. Menika Kanjeng Bupati napa rawuh? Iki. Putusanipun. Bapak Camat Kalidawir, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah Karangtalun, Bapak Lurah Kalidawir, Bapak Lurah Sanan Kulon Blitar, Bapak Lurah Sumberbendo. Kanthi atur sugeng hanjenengi pagelaran inggih ing dalu punika. Kula pun Suryana matur suwun, matur suwun. Ya nyebut karo Mbah Setrajaya sik danyange kene. Tak suwun iki coba kaya ngapa diaturke dhisik waranggana kru Raras Kawiryan. Mengko Mbak Kesi tinggi tutupan. Kesi iki sinden ingkang kondang kalu kengrat pacarku sing ayu dhewe. Aku cetruk Kesi ya sir Kesi. Mangga kaya ngapa kula suwun panjenengane Mbak Roro Malini bawa sayu setya tuhu. Diaturke. Ya. Ya lur tenang, aku ben tenang ben ra ngoso. Pamintaku diparingi Kanjeng Bupati 2,5 juta sejuta tak keke yagaku. Ngono lho wong dadi dalange ora kok dipek dhewe ora. Separo anak buahe, separo aku. Ngono. Sindene 500. Apik ya maksud apik iki juara Jawa Timur kok. Roro Malini iki awake apik sembarange apik. Kamerane kok ndoho TV. Ki kae. Saka ndoho TV iki sok terus talent ndoho TV iya no. Awake dhewe iki gawe rumah produksi untuk Ndho TV kok, Mbok. Mula disiapi media ning Ndho TV iki perlu digunakake. Nek perlu Kalidawir Karangtalun enten orkes Malindo nggih. Niku ngarang lagu. Oh disidekke, promoke ning Ndhawa. Lha niku jenenge maju. Ora mung nonton penyanyi ibu kota. Nonton penyanyi Kalidawir sing kondang perlu. Wah ngono mak kok. Wis akeh terobosan kanggo srana majokke daerah. Lah iya, Kak. Terus Nduk, juara Jawa Timur. Datan kinggang serambet. Sing kok soting aja cangkem kuthok le, kae pungkur kae. Wah, gelang. Mosok soting cangkem tok terus akhire pecuca-pecucu sak. Cah, Kak. Lamun
Adoh adoh caketing menika kula aturaken dhateng punden kula Mbah Tajwid tatanan Mbah Tajwid lah kuwi tuweka tenan lenata apa-apa ya apik omah sining bethak kulon kali utuh etan kali utuh iki lek tuku tahun 84 mobilku BPKB-ne sejenggone karo mobile mobil baru kelintring ngono iki lek nyambut lek kangelan oleh Tajwid Tajwid ndonjet sapa ora kenal Tajwid ndonjet gunung sak pucang lambat apa iya angger lawangan tak sangoni iki mangone Melano yen cedak tansah mulat sida hasih desa kene iki ana tontonan ya kuwi wayang krucil dulur kula nang panjenengane Mas Diat Mas Diat Mas Giat ya kena kuwi perlu diingrembakake kapan boyong kok dipentaske ning sanggar bakti wah ngono ya mak kok wis arang-arang kok dalang krucil iki maring kari dulur kula nang kene iki kok mau tak takoni pripun perkembangane krucil Mas Duh Mas sepi eneng arang-arange murah masa kenyang krucil kok 450 ora Kang ya engko dibudayake ha iya ya dibacutke pindha mimi lan mintuna hayo bareng nimas hana tepi wajib sito asih antaraning sinden swidak sing diaturke siji sik sindene pira mak swidak aku Kang sak sing rewang nduk aku kang setya satuku wepi yen nganti saiki Sunah
Nggih, Pak, punten. Mukyan Bu, iya mak. Sing sowan mrene kalebu dikanteni bintang tamu Waranggono kang kondang kalo krengkrat panjenengane Mbak Kesi. Lan pelawak saka Semarang panjenengane Mas Sumar Bagyo. Niki asmane nggih Bagyo. Ning Gareng. Sanes Bagyo Nganjuk. Bagyo Gareng asmane asline Sumar Bagyo. Mbak Kesi sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Dalang. Pripun kabare Cahayu? Wah, Kabar kula sae-sae kemawon. Lah kula ganti taket niki. Iya, Kabar iya. panjenengan nggih pripun niki? ya wis apik-apik ae Cahayu, ora alani suwiji apa. Ngono. Nggih, bojone jenengan nggih pun tambah anake. Kowe iki pitakonmu iki urung-urung kok wis Nggih nyuwun larake pangapunten. nolo. Pripun kabare Mas Gareng? Reng kowe iki ado-ado ning kene kok malah turu. Lho lah sing ditakoni niku sinten? Wong bar omongan karo Kesi kok menggok ora ngekeki rating. Wis tak wenehi ngono. Nggih. Sampeyan pripun kabare Mas? Wiluyeng Mas. Lho, wiluyeng iki apa? Saking wilujenge niku wiluyeng ngoten lho. Wong. Slamet. Nggih. Jam pinten bida saking Semarang, Mas? Kula nganu kok Mas, terasan niki kala wingi. Nggih. Saking Nganyuk. Wah, saka Nganyuk terus mrene. Nggih, terasan mriki sowan nggih wong nggih alhamdulillah kerejeken niki. Nggih kok, Mas. Ditimbali terasan. Ya wong ki sing baku nek dulure akeh iki rezekine iki akeh. Ayo ora Terasan iki basa apa to? terusan ngoten lho. Terusan ya terusan kok terasan iki. Lho wong dibasake kok sampean niku niki dibasake sik aku tetep protes yen sedulure akeh rezekine akeh. Wah ya urung karuan kok. Lho, tegese iki nek cara seniman rak saorarane dulur kono nimbali, dulur kene nimbali, sepi kono mrene, sepi kene mrono ra. Lah niku yen pas nimbali seniman niku yen sedulure akeh malah kakean sambatan. Lah aku nek seniman sing ijir. Lho, ora ijir piye wong wingi besar wingi kakangku netake sunatan. Aku kon bantu. Lekku mantu ya bantu. Aku lak isine malah tombok tok to niku. Lah ya jenenge awake dhewe iki digunakake sok kala mangsa antuk rejeki, sok kala mangsa dharma. Penting kok, dadi aja didol terus awake iki. Mboten wong. Nek perlu asile gareng iki disumbangke apa ning masjid apa kanggo bangunan jalan ngono rak malah apik to Lho kok ninggalke jeneng. sampean kok ngandani kula mbok sampean dhewe le ngecake. Lho, lah ya aku iki bareng lakone cus aku iki karepku ki ngigohke karo sampean. Lho wong kula niku sampean dereng ngerti kondange masjid kampung kula niku sinten le? Sapa? Le bibiti sinten? Sing bibiti sapa? Lho RW-ne. Lho. Itu sampean to? Lho RW-ne sing bibiti koordinator kula sing pencari dana ngoten lho. Nggo buku mubeng ngoten iki kok. Nggih, yen perkara ngemis lah luwes Mas. Malah bahaya sampean niku wong. Mboten wong niki yen perkara ngoten pun kula pikirke. Pun kula pikirke adane yen wong sing akeh pisumbange marang liyan niku sok baline tikel tekuk. Wong ki nek pengen tambah kudu wani wutah, iki penting kuwi dadi pitutur lho Mas niku. Wong nek pengen tambah kudu wani wutah. Lha kuwi tegese iki ya antuk rejeki ya aweh rejeki. Lho. Lah wingi bojo kula jangane wutah kok malah ora tambah. Lho. Malah gawe melih, Mas. Tapi Mas sakniki pundhutane kang kagungan dalem bawa kegarane wakrami dibacutke sarung jagung. Oh, Sing nggih. disuwun panjenengane Mbak Kesi. Rada maju didik to, Kes.
Aku suwi raptok sampean. Kesi saploke entuk wong luar negeri iki kok ngono. Bar Pun marem nyawang kula. Mpun marem. Seneng aku menyawang wong wadon kok. Kesi iki bareng entuk wong putih kok katut melu putih ya. Semira ngenyek. Biyen Aja iki digojloki Mas kuwi ngesake. Mboten aku kok gojloki Kesi napa wong malah luwih marma bojone kok. Gojloki Kesi. Oh, aku gumunku kok ora meteng-meteng ta, Dok. Yen kira-kira ki bojomu ki ora ngatasi mbok pasrah aku wae. Arep komentar apa kowe? Kowe cedhak omahmu arep ngopo kowe? Panjen kula lek komentar babakan bojo panjen kula kalah kalih sampean Pak Gareng. Lah iya. Kalah kalih dalange napa? Lah Loh, piye aku to? nyapa kok ketone aku mbolo kowe kok. Lah Aku mbolo sampean aja kok ketone melek garenge pancen wong elek singkirne. Aku mbolo sampean kok ketone. Mas sampean ngomong mbok komentar mbok sing apik wong elek singkirke. Aku ado-ado kok Semarang kon rene kon ngopo kok? Lho tekse disingkirke tembunge sing ra pas niku lho. Lho kula niku memberi spirit kalih Kesi ngoten lho. Lah kes iki wong ora ngerti nesune didhisikne. Gua wonge atine sing longgar. Dibuka dadane. Ora tegese iki jembar dadane ngono lho Mas. Sing sabar ngoten kok dibuka dadane. Ya nduk, gegarane wong ekrami. kagem Mbak Yu manten kekalih Kang Mas manten kekalih. Mugi-mugi enggal diparingana putra. Sak sampunipun ora usah ndongake wong liya kowe dhewe sik iki lho ndongake. dagelan elek ora usah cerewet, ora usah melu-melu. Tak nembang sik. Ya ben sapa ngerti dongaku mandi didengarkan kalih Tuhan yang Lah Maha kowe Esa. ndongake wong liya iso mandi piye wong kowe dhewe ora mandi-mandi kok. Nembang. Kon pasrah aku kowe malah. Kowe bareng anu kok saya cugetan. Mboten, ya ampun kula mboten nesu, Mas. Kula nggih ngeten iki omongane. Dadi modele tembungmu ya ngono kuwi ya. Lah pripun? Ngono. Ning kuwi ya ora nesu, ngono ora ya. Mboten. Pokoke aku ora kolone kaya ning kepuh ae. Aku kok cangkemne pewegel ngene saiki. Loh, mboten ngoten lho, Mas. Aslinipun kula ngelokne kasar niku adalah sebaliknya. Biasane wong niku lek ngelok-ngelokke kasar asline teng jero atine niku ada sesuatu yang tersembunyi. Timbul kasih sayang. Kasih sayang Oke, ngoten. Cahayu. Ning empun GR yen kasih sayangnya itu memang kasih sayang sebagai seorang rekan kerja ngoten. Lebih baik sayang itu lengkap. Contone Sebagai kekasih, sebagai adik, Lah, sebagai iki. Mbak Yu, sebagai ibu, itu kan lebih lengkap. lah iki. Daripada cuma rekan kerja. Lah iki jenengane mbok nyawang Bugondo teng sebelah jenengan iki lho. Sabar nggih Bu nggih. Pancen bojo dalang niku pancen kudu jembar dodone. Kudu jembar pikirane. Bojo dalange. Wong dalange demene ra umum kok ngawur ae. Ya ndak nembang. Nggih. Gegerane wong akrami. Napase dawane ra umum nggih Kesi. Kulino gepuki marmer ki mare apa? Apa? Terus Hamung ati pawi wah jan tenan, Nduk. Suaramu beda karo sing kepungkur iki.
tambah. Tiga anu diminir-minirke dimemelas-melaske. Saploke kerep ditinggal bojone iki lho, melas ngono. Sik tak urus iki. Aja Asline sampean iki apa ngesir karo aku ngono piye? Ket mau kok ngelok-ngelokke terus jalan karo aku. Anane aku kaya ngene iki ya jelas kok. Jale sik mringi sa untumu hin. Jale mringi sik Mas. Kurang mbok sidik. Dagelan iki to. Untune niku lek kuwale sampean nek ngomong ngelokke iki dasare tresno. Kono ki ngelokne sampean dasare ya tresno. Ngono kok malah lali karo ngomong dhewe. Sik to, ini dagelan niki ajeng kula urus niki. Dek niku lek guyu kan anu untune diempet-diempet. Niku biasane tiyang niku. Lek guyu untune diempet niku mangane mesti kathah niku. Tenan iki. Ketoke mbok cilik ketok longlet balung kalih kulit niku ning badhokane kuwatah dek niku. Kowe kok melu guyu iki piye ta? Padha lanange kok melu guyu. Sesama pria tuh harus saling mengeloni dong. Mengeloni apa? Kulo basane Lho ngeloni. pancen ngene lho Mas, wong ki eneng awake cilik dipanganan akeh ning ora iso lemu niku eneng. Lho lagi. Lah iso ngunekke wong kok iki apa ki mau badokan? Kok badok iki rumangsa mau buta apa piye badok? Aku ki luwih dhuwur saka buta, gaglakane akeh. Wah iki kudu tak tandani bocah iki. Bojomu ning omah apa ora? Bojoku mau nang Jerman iki, Mas. Nang Jerman nang negarane kono lagi mulih iki. Iki rada maju aku. Bojone lunga, Mas. Yo ora omong to yen teles. Wah, wejan. Mosok jareke kemu, Mas. Apa? Teles. Jare kok kemu. Lah witekno ngecembong. Wah. Kok iki banyu udan apa banyune sinden iki? Kepareng kula nyaket, Mas. Nggih, monggo. Nggih. Luput Luput pisan Kesi iki bareng entuk wong Eropa kok saya amba ya Mas. Mangape saya amba. kuwi tegese nguwatke huruf hidup kuwi lho Mas kok. Oh, Amba. anu nggih, anune vokal. Vokal kuwi ora ngerti wong lek ora sekolah ngono. kena pisan yen gampang luweh gampang. Leren sik nduk ambekan. Nggih. Ora sah sumengko kowe karo yen ana aku rasa sumengko alon-alon wae. Rasa kesusu. Mungsu wong tuwa ki santai ning pasti. Sareh ning pas. Pas. Tapi wong tuwa ki sing diutamakake saripati. Saripati. Kowe Mas Gareng ki ora mung tuwa-tuwas brabas akeh nampas, ning akeh saripatine. Lho iki Mulane dirungokke. awake kuru. Dirungok- Mangan pira panganane akeh. Mulane sing dijumuk panganan mung saripatine. Inti saripati ning panganan sing diarani kuku sing dupa kumelun kuwi sing tak pangan. Aku lak golongane iblis to. Bener dhek mau kandhake badokane akeh, mulane dadine cilik mergo dijumuk mung saripatine. Saripatine. Nek mangane akeh. Kowe ndek bojo cilik iki jane kudune bersyukur. Ora sumengko ngono mak rok ngono sing tiba sapa kuwi mau. Terus nanda. yen angel langkung
alusan sik ya, Mas. Ya alusan sik engko bar alusan kasaran. Dadi lagune ngene iki wis tak rancang, wis tak perang. Sarung jagung buka saka Bunang le Suri, ya. Kesi. Dalem. Pundutane rong lagu sayu. Aduh, nggih. Tak aturi jumeneng ya, Nduk. Lah iya to. Iya. Mbah Nom rawani merintah kowe lho. Ning gandeng sampean ya dulurku sing tak sayangi. Alah. Kowe ya ngono. Ditresnani ngono ya. Ning kula gelem ngadeg angger dikancani kalih pacar kula Kang Mas Gareng. Ya, lho. Ora sang ngerayu. Tenan, Mas. Ayo to wis to sampean njaluk apa tak turuti to, tenan. Tenane. Sak njalukmu tenan. Umpama cedak omahku, cedak ndangkaku kono. Dadi aku njaluk apa mbok turuti? Tak turuti. Tulung patenono dalange kuwi. Salah.
Lah iki enek bugondo enek bojone lho. Nah, makane aja sok ngucap njaluk apa mbok turuti, mergo yen sing njaluk ki neko-neko malah kowe iso mlebu bui. Iya. Ngono lho. Teko sik tangi ya. Mangsaku bocah iki kok pantese dadi mandor. Gawi nembang napa niki? Wah gaul bocah iki. Pundutane wau caping gunung uga minangkane pundutane panjenengane pundenku Mbah Lurah Talun sesepuhe kene nduk. Nggih. Kuwi ya lurah ya dukun. Dukun apa? Dukun bayi napa dukun? Lho, ya ajane Mbah Lurah kok dukun bayi. Panjenengane iki wegik ing babagan samu barang. Oh nggih. Wegik babakan samu barang. Berarti upami kula nyuwun ndang dikai meteng ngoten nggih saged nggih. Lah kuwi pakare. Ayen kowe perkara njaluk ndang meteng yo rasa pasrah Pak Lurah. Rupamu kok lah. Lah anakku kok dadi apa lho? Mboke sireng kaya ngene. Lah rupamu kaya gareng kaya ngene. Lah anakku dadi entong malah saya malah. Sing penting ki aja rupane, sing penting ki lahir urip. Lahir urip ning ora metu ndase ayo. Loh, angko tak kei ndasku to. Kok ana wong urip ya mesti ana ndase, ora ana ndase kok urip piye? Oh iki jangan memandang orangnya, benih saya tuh benih yang istimewa. Sempat yen cara padine sempat aku ki. Sempat niku napa sempat niku? Ya wis pokoke sempat ngono wong aku dudu petani mbok takoni. Wong kowe ora ngerti anakku prestasine dhuwur-dhuwur kowe ngentek aku ambak gareng ning anakku. Sing barep ki lho nomor 1 wingi. Napa? Napa apa? Sing nomor 1? Sing barep wingi nomor 1. Ora menang lomba, aku mau ngandake sing 1 kok menang lomba apa? Sing barep nomor 1. Nomor 1. Maksudnya prestasine iki apa? Ora ana prestasine wong aku ngandake sing barep nomor 1 kok prestasi. Oh, wah dalange berarti ya telat iki. Kuwi angel lho guys, jak omong-omongan kuwi pancen Terus? tarane menungso. Oh, kowe dikandani ora Terus percaya. ingkang nomor kalih. Ora seh nomor loro. Oh, takon-takon kowe iki gawe nomor 1 wae rung iso takon nomor 2. Ini. Saben Aja disemak. Iki purba wasisaku, Mas. Ya. Iki anggere wis gelem ngadeg ki hakku iki. Iya. Kesi. Ana apa Kang Mas? Ya ngono lho guys, kowe iki ya mbok rada halus titik. Ora kaya Wilmono. Ya amarga aku cedak karo dheke, kesempatanku cedak ndemok-ndemoki karo fan berat aku ngefan ambek dheke asline. Kowe ngerti iki permulaan. Asline aku ngefan banget karo dheke. Permulaan ngefan sik iki. Kesempatanku ndemok karo kowe ya saiki iki lho Mas, delok ndemok sampean ya saiki. Kowe aja kok tutuk ndase kok tutuk ndase. Ora. Kowe iki demok menungso apa demok penyakit kok ngene iki lho. Apa ya plek ngene kok dulit-dulit kaya anu. Nembang sing kepenak tak rungokke ya Yayi Sukesi. Iya Mas Gareng. Tapi mengko sleke langgam dheke kudu joget dheke. Ning suaramu ya ora kaya buta ngono to. Ya ora apa-apa sak karepku cangkem-cangkemku dhewe cerewet. Lah kowe ora nganggo cangkemmu dhewe nganggo cangkeme sapa? Cangkeme kancane. Sing alus to. Saping gunung. Nggih. Wah, jan suaramu ya. Suarane jan. Aku kaget tenan aku. Suarane kuwi mau lagi mangape maktit. Udang metu, ya ampun. Lah sing maktit mau apa? Entut. Saben bengi nyawang kok iki ngapa to? Iki aku dikapake to iki, ya ampun. Iki nyapa to Mas sampean iki? Alah iki kena tak jenggleng halus-halusan ngene lho. Mosok ora krasa sih, Kes. Aku ora wong londo, ora krasa aku. Matreng, guys. Wis. Awong kene iki pring walesan nek kono kulinane pring petung.
Wong manuk empret kaya budi. Budi manuk empret kulinane bangu kok ya, Nduk. Ya ben. Aja Yen dikon. mamacang Yen memajang amung karo janur kuning janur kuning janur kuning janur kuning. Ya ampun, iki nyapa lho iki? Ayo wong kalah gedhe iki kudu tenagane sing dirusani kok. Kembang wewetan guna Sek, ben ngene wae niki. Ben dheke ben kececeng ngene, ben ndak balik, ben. Tokne wae dheke. Ya ki engko mulih bojoku pangling to. tandung tung gentak gentung. Mas Gareng Sik es dalem. perlu disambut niki. Tole-tolene niki Nggih. anak-anak kula niku dalang kabeh. Sugeng dalu nggih, sugeng rawuh. Wah ya. Piye generasi penerus. Nggih, kajenge kesawapan Mas mirsani ngeten iki iso ngangsu kaweruh. Iki bagus-bagus lho, Guys. Yes, kesusu tuh. Kesusu di bojo napa dalan saiki bagus-bagus lho. Ya pancen ya wis ditemtokne karo Gusti Allah yen aku durapi ndek-ndek kok, Mas. Lho kuwi rong tinemune jodoh lho, Nduk. Lah kowe Lah pripun, Mas? jane Wong kowe urip ki ra mung jodohke, Jodohke. tinemuning jodoh ki saka purbane Gusti. Kowe iki sik dijodohke ning urung jodoh. Nah, Kesi iki selak ora betah nunggu dudoku ora betah dheweke. Jane asline lho Mas, asline dhewek sing ngesin ki dheweke dudu aku. Lah arep nunggu dudaku kesuwen. Lah ora omong wingi-wingi lak bojoku tak pateni no. Aja nembang sik, iki diurus sik. Garengi ora ngesakne. Ngapa? Kok mesake kok nangis? Nangis aku. Wah, ora nangis po klebon laron mripate. Gawar nembange aku ndak iso omong aku. Wah, ndak iso omong. Alah. Kasih. Rek aja kok ambung kok antem dasmu. Mbok cekeli nyapa mbok cekeli? Ora tak cekeli iki kok ya tanpa guna iki. Tanpa guna, ora temomo ing jojo. Monggo kesi maju ini. Ya Sik ben disawang kalih para pamirsa nika.
Ngene lho. Rupane Kes. niki lho nggih. Gareng kuwi ora nate pethuk wong ayu, dadi nek pethuk wong ayu ki atine iki kedandapan. Atine demen. Atine demen ki ora tau kelakon to cocok wong Ngece ayu. kowe iki aku ora tau kepethuk wong ayu lho Mas. Kowe iki urung tau weruh bojoku kok. Bojomu. Sampeyan iki weruh bojoku iki 3 dina 3 bengi lak ngiler terus mesti. Wong bojoku lak dalan jangan urung diinget dadi ngiler. Jangan rending. Ora usah ngece kowe. Ngerti bojoku Ora. elek mbok ece. Aku nyawang sampean iki lho. Lek tak bayange kaya den-den sawah kae. Lah dhek iki kenceng ngene iki to. Dadi aku cilikanku kan gene karo ibuku teko nunggu sawah ning ngono ning gubuk ning Tegalan ngono. Ya angger wong seneng ora tak gagas ya ngene iki Mas. Mesti ngolo wong Bungane Mas, Ora ini ngono. bungane. wong ngolo ki tandane tresna. Ngono kuwi sing genah. Lah ya asline ya ngono nyetan aku Lho wae. iki pengakuan. Aku ono iya no. Wah, aja sok ngenyek aku sing gandrung karo aku ku ya kelase sak kesi-kesi ngene iki. Nadyan Ya. wadon sarta Sik, Mas. nginumane banyu bane Mengko ndandute saramban nggih Mas, monggo dateke ya, Nduk. Langgam sik. jaman berajuman jara kelingan biyen tak openi ning saiki
bedaya dalam. Kamesane kok. Dek ben ngono terus. Dek kan sembahan nari bedaya. Iki ra tari bedaya. Tari apa? Iki jikok Mas napas. ngoten niku napa nggih sayang. Napa? Kesel nggih. Nggih. Nggih, Mas. Sugete sampean apik. Apik ning joget karo nahan nafsu dadi menggeh-menggeh ngeten iki. Kesi nu pancen suarane marake ngrogoyati dadi semangat ati kula. Wah, Peni. Peni di. Kip lho. Lah kok wong tampil kok rene sing ngomong. Dek karo sampean wedi lho, Nduk. Lantang napa kok ajre? Lho kowe ditakoni iki lho. Ma aku njutake Peni kok. Piye? Dadi manten ra ulem-ulem kok. Bar dadi manten jan bodi tenan kowe. Kok tambah ombo tambah gedhi wis ae. Awake mempur. Kowe kok ora ulem-ulem wong tuwa to, Nduk? Nduk apa wedi tak rusui apa piye? Mboten lek umpami ajeng buah nggih tasik nampi becekane lho. Lah, modar kowe. Kowe saiki mau diundangi teko Isih nampa sumbangan. Tasik. Timbangane repot-repot teng Trenggalek. Tulung aku ajane arep nyumbang, tulung wakilono, Mas. Aku arep nyumbang. apa kok? Sampeyan wakili sik to. Wong makili kancane jare CS makili nyumbang kowe ora Kaya gelem. toleransine wong diundang utawa wong buwa karo kanca ku ya awake dhewe sing bertanggung jawab kok tak kancane iki nyangop. Lah wong seniman ki nyumbange ora nyumbang bab harta benda ning nyumbange ki harta apa kok harta benda. Harta benda ini nyumbange nyumbang bab tenaga. Wayangan ora diundang. Oh, muga-muga ndang meteng kowe. Sampun. Wes, wadah. Fotoku. Wah, Kaya durna. fotoku. Putuku sing kok kene iki apane? Lah kula mbobot sing riki lah sing diwisani riki. Ora usah kepengin weruh simbah ya, Le. Ora usah inguk-inguk barang, ya. Wes, sare, ibu sik golek pangan sare ya, putuku. Bae lek gregene kok kowe. Wes, kowe ora usah kipo-kipo, ora usah anyar karo aku, kowe anakmu iso turun aku tenan kowe engko. Lah nggih won. Lah Dek kapan niku jenengan ngewangi damel kuping ya? Aku nggih ngewangi gawe. Kuping. Loh, pertanggung yen gur kuping kuwi kok. Lah napa? Mbok sikil sak sepasang ngono lho. Kowe iki aja ngono ngono Peni, hati-hati ya, Nduk. Ki kon nyanyi ora usah pola-pola, biasane lak kowe gulung-gulung ya ora usah. Peni, Dalam. Mas Gareng ki ya ahli nyanyi ya. Injih. Iki Panjenengane iki ya pegawai negeri, iki ngerti iki. suarane apik, Lho, tau kuliah ning luar negeri. lho, iki ora sombong lho aku, Pen. Sing ngendika iki Masun lho, ora sombong lho aku. Kuwi nyanyi apik, nyanyi jujur apik. Iki. Diatonis, Diatonis, pentatonis. pinter. Aku ki lagune sapa sing ora tak senengi? Yo, kok bisa? Sing ra iso kok ora disenengi. Moh aku cukup seneng tok perkara iso keri. Wow. Jale mau bareng ngonekke Bae, nganggo alat musik tradisional, saiki nganggo musik sik coba Mas. Sing kae lho ala lagu sing lagi ngetrane, Dik, apa to jane karepmu? Esuk kok nangekke wekku ngono kuwi. Wah, ya aku seneng aku. Apa kowe jane isih nafsu wong mau bengi wis ping 3. Elek kowe iki. Kuwi lho lagu kuwi lho. Ya, Jane nek lagune kae Mas, penyanyi-penyanyi saiki Mas. apa? Yo apa lagune Jamrut? Apa lagune sapa lho? Oh kae kamu ketuaan. Loh,
Kok Tak pantas lagi dengan si dia. pelangi di matamu ya apik. Wah, yen gursing ning matamu wae aku iso. Pelangi kuwi to. Gerimingan, Mas. Inilah penyanyi dari kota Semarang. Siapa dia? Angkutan pedesaan. Oh, aku gereng. Ya. 30 menit aku di sini tanpa suara. Reng. Piye lek nembang iki? Dalah sampean ora ngrungokke saire kok. Ya wong ngrungokke lagu nu dimatke saire to. Iya kok terus meneng ya apa? 30 menit aku di sini tanpa suara. Terus lho. Terus teng pundi? Wong tanpa suara kok kon neruske. Ah wong kasepuhan kok aja kok nyanyi sing nom-nom, nyanyine ya sing tuwa. Ya. Yen ning tawang ana lintang ngono kae Coba ki yen ing tawang ana lintang saiki. yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu. Reng kowe kok ora niat ta, Reng? Sing ra niat sapa? Piye iki kok mandek? Aku ngenteni tekamu. Lah bocah wis teko apa urung? Cah urung teko aku nyanyi percuma to, Mas. Wong ana peni ya peni kok ngenteni bocah teko. Ayo men, Men. yen ing tawang ana lintang. Wah, tak goleki lagu iki mau. Iki aja aku nyanyi ngene ora mungkin kowe. Kok kira aku wis buta. Cokot nyamuk kok. Ki garwane lurah lho, Mas. Non garwane lurah. Wah ya Kagunge syukur. lurah. Ajar-ajar dadi ketua PKK ya, Nduk. Nggih. Posyandu digerakke. Kowe ngerakke posyandu kabeh barang digerakke ya. Bulurah mosok meteng terus lah ya ora apik. Ajeng meteng sepisan kok eram to, Mas. Leh. Ayo.